Singlo sarang dihormati KB. Ora ketinggalan kanggo mamaku Kang Mas. Mamaku spesial ya, sing lagi bertugas. Terus kanggo Kang Atma sing duwe jaran putih. Jaran putih. Iya, disenggoli maning kanggo ayah sipak, mame sipak, calon majikan muncul. Kalian nok Cica sing duwe apajar, nok Melani sing duwe Tangerang, nok Pamel, nok Pamel. Kang Sani me. Sing duwe Kang Sanim, Yayu Kadmira, ya sing standby terus Bos Kang Ijo, setia kanggo limo Kebuana. Terus kanggo wong Parean KBB dihormati ya. Wong Parean gak anak nih kene kuing ini Mas Aji ya. Mas. Kula among umpama cintane Kang Mas bagus taman. Cuman kanggo dolanan ibaratnya ronggeng melati ki cuman kanggo ban serbae. Orang bakal nih Mas Ayu. Orang bakal. Nih Mas Ayu orang bakal jadi ban serep. Nih Mas Ayu bakal jadi ban spesial nih Kang Mas Bagus. Masa meletus-meletus. Iya. Keker ya Jen. Ada lahir. Kanggo Mimi nih galang sing di Hong Kong nok idem nok iya. Mimi dari Pal sing di Hong Kong. Kanggo Bunda Rum Bos Molen. Orang ketinggalan Mimi sini. Nok Wawas sing di Buit Sumuradem. Nok Ipen adine Kang Sengi. Kanggo nok Ipa, kalian yang dibawa sing di Sumurade. Kanggo Belat Lele. Mama Ipa, Mama Dewi Sinu, Bos Gasing Sompre. Beli anak putu nih Mbak Buyut Madu Jaya. Tetap baik demen. Kanggo Wong Parean KB. Sering kecewa. Kanggo Kasani, Yayu Kadmira. Cinta Mama Cikeng. Memecikan memecikan Kang Atma sing duwe jaran putih miminani bos ayam putih siap bos melat lele sampai kapan harapan status cinta dan kanggolet nan owe tipis peluang pasti abot nopina nopina kanggo mimi Kadmira Mama Sani disenggoli sing duwe Rangda Taiwan kanggo Yayu kalian Mama Roki disenggoli mane kanggo sapa Mamai Amar Kang Sani Mama Amar Mimi Kadmira sing bos kerajaan Mamai Amar kanggo Mamai Amar Mamai Amar sing duwe Muara Angke kanggo Mamai Amar sing duwe Muara Angke Mamai Amar Mimi Haro awas kilangan kinerasa lamunan ke duduk jodoh neku lah bos Morangke kanggo bos Morangke kang Amar sing duwe Morangke kang Amar ora ketinggalan kanggo kang Amar terus sing duwe Morangke kang Amar yen lagi bener ning kurangan tongboro kongko kelingan Yayu Mimi Buntero sampai kapan harapan bok tuane repa sayang bok tuane repa bok tuane epan bangsa nimpus kerang ijo kangge mama sayang sing duwe Muara Angke ora ketinggalan maning kanggo Mama Arong nok pamen kanggo Mbok Buane Eva kanggo Mbok Talia disenggoli wong Parea kanggo Mbok Buane Eva Bunda Pepi sing duwe Jenti Yu Tati Gerbangu ditarik maning Mama Enis nok Ela Mbok Buane Eva disenggoli maning bos angke duduk jodoh neku aduh bos angke mamai aman mamai aman mamai aman.
bos ake pape tiara bong bone eba mulai bareng mama seni ban mobil seret ban maro butuh lamun karo rabi itu keren mimi ana sing be pengodengan yen lagi bener nih kula boro boro kelingan bunte ceri bunte ceri mama ipa sampai kapan harapan bok wanita status cinta ngantung bok tangan tipis peluangi pasti abot ning rapi nih sebelahnya dengan gue siapa sebelahnya ini sih tanggo sapa bok gone epan maning bocah losara tanggo anak lanang bocah losara bok gone epan tanggo anake semar anak lanang sebelah ini bok gone epan sapa meneh iki kangge anake semar Rabi ini anaknya sama wong losaran sebut bok tuan Epan.